Sugeng Hamirsani mugi Purwo Madya ngantos paripurna tansah pinaringan kawilujengan. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nggo tampa ngantuk ayo saya domba pesek padha bedhok rojak jeruk rojak engko tampa ngantuk ayo saya domba pesek padha bedhok awas yuk os oh ya ae
nayon dadi srana iku dateng jemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu yo yo ya ya Ya, so ya, ya. Tulas remangsang ayon ayon sarwa sarwi samar ayon ayon kode emang ayon ayon rondo dinelongso ayon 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 kabeh gawe gumun tekun sarta rukun akeh kang gayung yun dadi srana iku dateng jemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu Ya, ya. yo Ya, ya. ayo yo hati-hati le ayo persiapan yo so yo hati-hati ker ya os a e a Slamret kamret kampal gonggang kandang rial katepang imbal panange loro slendro slamret pelak jarane kepang nyongklak marake ngigel macana mangap magap magap bojang kanong kaliyan kipra wis cacaka genangan reyak pranyata gawe gembira slamret kampret kembang ngengkeng gendang rial katepang imbal panange loro slendro slamret pelak jarane kepang nyongklang marake ngigel macana mangap magap magap bujang kanong kaliyan kipra wis cacaka genangan reyak anyata gawe gembira hati-hati le ing sisih kidul tanah Jawa dumunungi ana sekara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane pasurya dewa katon semuna raga nyam samake ora kabeh dewa bisa nyaksake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titi
pinter men ki jaluk sate-sate barang ki nang. Oh, os. Enak apa ora kuwi? Enak. Iya, aku ra diwehi ya. Pranget anding lan ora bisma. Karya mukti wong bagus pun kakung pamit palastra kesikas nyanto sani Setya putya pangkehasing tur angkara